Iya, agak mundur sedikit ya. Penonton agak mundur, masih agak mundur karena nanti untuk tarian-tariannya mungkin takutnya nanti tertabrak. Ya. Agak mundur dan duduk, yang di depan duduk ya, yang di depan duduk ya.
untuk yang di depan kamera mohon duduk ya. Untuk yang di depan kamera ya, semua yang berada di depan operator semuanya duduk. Atau bergeser ke kiri atau ke kanan. Kowe kembange waru sing tak puji ayo do bersatu mergo yen bersatu negarane maju piye mas piye ana kono kowe kembange waru sing tak puji ayo do bersatu mergo yen bersatu negarane maju piye mas piye ala ngono kowe apa kuwi kembang melati sing tak puja-puji aja korupsi mergo yen korupsi negarane rugi piye mas piye ala ngono kuwi apa kuwi kembang
puja-puji mbok yo padha jujur amarga yen jujur negarane makmur piye mas piye yang ngono kuwi Wak yada sing jujur marga yen jujur negarane makmur piye to piye ora ngono kuwi
Tindak pundi dengaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani tobel wong legan golek momongan niki blonjo napa mbak yo badhe pindahan ampun kula mas sampeyan ampun kuci ora kula rata mas hanyaran ditinggal lunga wawan-awan lunga blonjo ning pasar paing uwing-uwing ladan munda baguiku ora pati penting ning Semarang mas tuku telan apa anting-anting sesumelan beneran dadi jamin kempleng mas ndak pundi wakayune badhe tindak pundi teng sekaten dengaren tindak wae ora numpak sapi taksi ding dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani leresan mas alias kebetulan belanjane kadang rada kabotan yen purun mas enggal-enggal ngancane tekan ngomah mangke kula opahi
dipindan ampun gelem mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar paing wing-wing rawan rondo kanggoku ora pati penting neng Semarang mas tuku gelang apa anting-anting joso malang yo ben rondo dijamin kampiang Simper ledang, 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 lerang nyadang, nyamping marang asa sendir cindi angare ritme pinacak jemeng keladuk wilis lempeyane gerak kesimper ledang ledang ngadeng camping peran asa sendir cinde angore rimo pinacak jamang keladuk Katan limbene merak kesimper leledang ledang ledang lerang ngadang nyamping marang asa sendir cindi angore ritme pinacak jamang keladuk wilis ya ae la la ya la ae
Yogyanira kang para prajurit lamun bisa sira anuwata tu ing ngene caritane andelira sang Prabu Sasra Bahu ing Maes Pati aran Patih Suwanda lelabuhan Kinelung Triprakara Gunakaya Purune kang ten antepi Nuhun mitraku tamba
Iya, tepuk tangan yang meriah. Penampilan dari Adi Luhung. Adi Luhung Ngemplak Sleman. Dan setelah ini nanti akan kita tampilkan ketoprak PS Bayu Gito Gati dari Yayasan Gito Gati.